Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelku hari ini. Terus kali ini mau bang lagi di dekat konggolnya. Alhamdulillah ulang tahun Mbak Lina. Semoga gini, panjang Mbak umur, sehat selalu, rezekinya banyak. Munggah. Kira lara apa lho? Yo. Tambah pinter sekolah. Gimana anu, tambah rajin oleh nge-vlog. Mangene ra nek wong gowo nek kepanganan godhong-godhongan iki mau dadi tak gomake sesuk tak umbah iki tak gak kene digo nyambel panggang. Aku mah gak buka tempe bacem mah. Oh gak nyok lho tempe bacem nyok lho. Aku iki nek gak gomake mek godhong. Iki mah gak nek wong gowo nek godhong ngene iki padha mok. Nek iwak yo gak genan. Yo kok lah. Wis iki mah iki bakal tak berkah. Iki enek iki apa roti. Pak, mangan ora, Pak? Pisang. Pisang, Cuk. Iki yo iso ki mung pas aku roti tar dadak apa? Wis cok. Lah aku sing ini aku kedang. Jadi mbah kami kedang digawe glowing. Ki mau sing ngekeki Mbak Lipa. Kedang glowing kejune sak jumuk tok. Ngene ki nek makane ngarani ora singkong keju. Kedang goreng ngene wis ayo. Mang malah nek sing gak entuk ngono nih kok kejune kok. Kok soalnya sing taburane kan yang dhuwur. Cok gak apa-apa. Iki kedang goreng mak ya lah kok ora ewel kedang timplung nang tepung kok keju. Kedang bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzaban. Apaan iki? Rambut temno sing bagi. Wah, rambut e wong katut. Gak apa-apa guys, nek entuk rambut e berarti jerene wong temen iki pian panjang umur. Bismillahirrahmanirrahim. Anu segone mbek iwak anu lawoe agak lawoe iki lho guys, tahu apa. Yo, kowe melok mangan ora le tak dulang le. Ngono lan juga. Dolan. Ngono wis dolan guys. Nek wis emang masakan kau di? Kau yang diingin padu. Oh. Mantep. Masakan ini mau cepu paling. Iya. Hah? Guys. Emang isinya mau anu? Aduh tok segone sak ide om. Makan sore sore. Makanan gratis. Anu apa nak ngarani? Ratu. Ratu ku. Nah, apa dia ngene iki guys wong desa. Kentange nek ngirisi gedene kok sak jempol-jempolane mak. Nek wong desa nek ngirisi kok cilik-cilik ngono. Nek apik sing gedhe ya telu nek sate. Anu mbes kene dhewe. Nggih, Mak. Heeh. Dino mang entuk sego buntelan. Tak weno Wino. Mbak Deni mbek Mbak Isma tak tuku dadi loro segone anu. Wajahan sambelku. Laler ijo. Tak embuh sego sik, guys. Katane kadut. Anu kong mangan yo. Yo pesen ngater-ngater bubur. Allah ya Allah Gusti, aku ora ngerti kok e. Mbak Lina wis sakit wis mari. Pas wis mari dadak pas ulang tahun e wong e. Ulang tahun. Betul gusahan kan? Hah? Hah? Mengganggu. Jajal mak emang yo kok mangan tak sekolah tak piro. Kan jalo mak. Iku wis mek sak mene aku mak. Sekone tera yo anu. Mak yo sekone sak etik mong dadak. Kok de ingi sih dadak no. Tak tak mak sik ngono ndok mene. Yo kok adang nah. Gak usah sampe mangan sapa. Peteng ngono. Peteng. Kene peteng. Sing kono lho. Dek dene. Omae. Yo dek dene mak. Dari tekak no. Mak apa wong sate ngene jompo kok dino. Anu guys, aku tak ngecipi dong kates. Endah laler ya Allah dong kates emang. Lah iso kok enak tak pangan ambek sambel. Ndang, pangan. Ngene iki nek wong kota trimo di. Dong kates sih marai apa, Mak? Mbo sering ndakno darah. Mbo ndakno darah mbo ora. Marai apik nek weteng lemes sih. Kok iya jar nek ndak darah. Sirahku ngelo. Masine mak iki yo gak patek dhewean kok wong-wong do mangan kemas lemes tak cipi enak. Oh gak pahit yo. Bener banget nek masak. Masak bener banget. Kena tak am semangat ora polu, ora tedas ya. Kriok-kriok. Enak, guys. Kasalak aku. Mak, ngombe. Kasalak ngombe. Nera kasalak nera ngombe piye? Sambelnya rada pedes tadi. Peti nek tak jaluk, ora ra nek tak jaluk. Kok apa bedoyan ngene iki kowe? Doyan. Wong aku lah tapi kok gak pahit ya guys ya. Mak ngono kan nek ngolah dek.
Caca gak doyan pahit piye yo? Kowe gak iso ngolah berarti. Dikak yo apa guys nek ngolah ngene iki kok kayak cuka. Gak pahit. Hmm. Lah jane wong desa kan kayak lemah. Kakak lemah sejak pahit. Gimana nek gak kebagian, guys? Oh, sendut. Itu lho Mas Ari kok. Heeh. Wong lere adus bar kok. Lere adus gak uman kuwi kabeh. Ya sesuk kemang ini tak tumbah sop panggang, tak sambel, mbak panggang. Mantap sekali everybody. Rasane piye, Mak? Kok rasane mantul. Ki nek iwake. Madang. Tadi dimangan dari turu dendang Mbah Damis untuk panganan satu becek ini jadi pengen melok makan kopi ya? Hah? Becek punya lesu kusah oke mulai nomai-omai kono kok pedes ya? Sesuai sambil itu aku malah emang wes gana peramaknya? Nah, mas aku oh iya wes sih mak gajak kok iya mbak eker-eker itu lho apa sih? Oke tanganku ini reget soalnya bucarik di bengi yang ngipi jadi ini gini Mbah Damis tetek emang diceluk emang sih pas lewat iya pas lewat terus Mbah Damis celuk-celuk warna-warna oh misalnya ditangan kakak aku enggak bucariknya dengan maknya maknya meninggal guys. Doa moga-moga diterima di sisi Allah naik surga diterima bidadari yang cantik-cantik ya Allah wes parek entah oh ora gelem batu mang emang adune wae guys adune sing akeh tapi segone emang mau saidik guys dadi ne saiki yo udan udan saiki yo tirane mae udan sik guys. Mandek sih, kita let's go. Maen salak, maen mau saya di salak kok. Yang saya makan timun cici. Bilang mak. Apa yang dibilang? Bilang apa? Man. Iya kok nih? Bilang kue lo mak kemangi. Wah. Orang doyan. Udah mangi marai marai mengharumkan keringat tak raduyan. Biar mak gak doyan kes ini. Ternyata doyan nak tiket sambel doyan. Ternyata tak pangani jadi mau mengharumkan bau mulut jadi ini keringat. Kalau di sambel tidak yowena, oh yodoyan seikit. Nak di sambel doyan malah gemes. Emang jadi kemangi, kemangi dan nek wong gowo soalnya mentah. Nak kau mentah ini mau enak, enak kok guys mentah. Tapi kok untuk tempe goreng? Alah, maeng. Akeh mak tempe goreng neng kono mang neng arepku. Di anu mang di sumang lo aku. Ya. Tau gelar. Enggak tahu kedes. Tempe goreng kok manis ya rasane? Enak ya. Kok manis sih piye? Masa tiga iku dua nek goreng. Dosok tempe nek kulone. Manis sok. Manis ya kok kaya aku. Benae, awale nek tinggoan, timang dong anu mang. Entek ah. Entek mak. Dong kata sih. Maaf pokoke mak. Orang cek kok mangkok. Duduk. Lagi apa nih jero? Cuman tak paham. Ya. Timun. Ya Allah. Rongoku. Nemak tak dimak tak pangan jadi tak kayak godong iki. Lah aku yo ngene gumun lho. Godong pates dipangan nek ngono pate utowan. Kesalah kapean. Nek mae tak ini sih pas batenku keloten. Timun. Ya Allah, Gusti. Ndak rumpune mak tak pangane dadi tak tekno. Senewen rupane. Kopine lan ndak kopok mak mergo iki tanggal tuwek. Pahit yo. Nek pahite, Pak. Lho biasane gak timune. Biasane gak pahit timune. Memang gak iki lagi iki nek pahite iki. Nek pahite ah pahite. Pahit mak. Apa-apa pan mana? Kak. Nek pahit yo mah. Nek pahit mah. Nek senengane nek legi. Nah, legi mah nek legi iki marai gembrot mah, Pak. Diabetes. Tapi aku jete mangan legi ora. Lah blebep kok diabetes ngono. Legi apa?
Ya aku kan seneng manis-manis. Ya aku teh manis seneng. Teh makanan sing mantap. Makanan mantep, sing marai kurus apa guys, komen di bawah. Diet. Sehari makan satu, ping satu. Enggak, ya mak, mangani padha ae. Sing penting dikurangi porsi. Dikurangi karo nano olahraga. Nek iso ajek anu merem matane, guys. Ra ngara aku iku wis tangi le. Wong nek esuk bar subuh iki langsung tangi aja turun neh. Ora apik. Malah fakir. Fakir malah. Fakir ya, Bo. Fakir ki rezekine dirotol pitik. Soale kedisian pitik nek ucul. Pemimpin kan mesti tangi. Lho wis tangi tapi enggak boleh tidur lagi. Nah, aku ning kamar gak turu jan nyate. Tapi ya sing apik nek wis tangi ndang jalan-jalan teko pasar ndi ngono kan nek serabi tuku, go mulih go sarapan. Duwe sapa? Nek jalan-jalan go duwe. Apa utang karo bakule yo oleh. Utang dhewe. Ya wis sesuk aku nek bar sepo tak tangi njaluk duit. Ngene lho, jalan-jalan Pak, lho lali enek serabi, anget-anget gak nggodhoke Pak utang yo, jenenge Hani Nikmah sing utang. Jawab, ora ene. Didelok Hani Nikmah YouTube. Wong YouTube kok utang ngono. Emangnya gak oleh utang. Yo gak oleh. Sing penting kan bayar. Tapi kan utang, menang mau. Gak popo, kok sok jalan-jalan neh nggo dhuwit, nggo bayar utang. Ngono. Ala tak tutup malah. Wes guys, keseruane iki mang. Keseruannya memang mangan berkat ulang tahun Mbak Lina yang ke-15. Semoga panjang umur, sehat selalu, dimakan rezekinya. Muga-muga ndang entuk pacar. Cek sekolah kok pacar. Alah tak saiki sekolah ra sekolah di pacar. Engko ndak ro ngono yo mak yo. Wes guys ya, tuh seminai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Radit Tante yang seneng didit yang belum minta.